Assalamualaikum nak, iki nyah menir are golek kiyo nggih pakan minto. Ini iki lho nak sawah iki rungone yo kodhok manuk. Jangkrik kudu santing cerwet. Nah, ini iki lho nak contone keong-keong e podo mangan winih pari, podo ngrumpun, lek ngepo, lek ra tirah kuwi iki entek winih pari, dadi ora sida tandur. Bapak sing rada lemah, aku sing tandur kae. Iki lho nak tandurane arep tak goleki kule akeh banget dadi bencur rusak. Nah iki lho nak contone keong ngono sak kebo. Halo, aku mau golek keong. Aku arep golek keong. Dipangan iki to. Sak durunge ditanduri pirae iki dadi kejo dipangan iki kul keong kena nggih pakan mentok kena nggih pakan mentok saiki nah kanca-kanca kena nggih pakan mentok iki oke kule oke banget. Hari ini ya rusak. Cuy itu, ulo apa kau ini? Melut, oleh melut. Mati tapi. Melut mati. Berarti nenek nih, boleh. Kudu layu, mi pindah-pindah, mangani tanduran. Ini tak tidak, ada ini gini. Eh, tuh tenor ini jale. Eh, tenor ini. Iya, tak ini gini. Oh, tanur ini dipangani full kena. Ini kita gulai tinggi pakan, itu nempel-nempel ini. Udah nempel-nempel ini. Mulai berarti pari ini mati.
akeh ya kule. Kule wae mangan kari. Rusak enggak, Mak ya? Ki ngene iki kule. Akeh kule. Kok akeh iku biasane nggarai hama pari. Jadi bibit-bibit pari sing ditandur dipangani kul akhirnya mati. Masak mini ki. Wah, akeh. Akeh. Kok ning ndarepan rono. Etan. Hai, hai mung nggo apa ora? Wes parak rono. Iki makan pito, cuma iki makan bebek pito. Jadi iki pangkas kanggo ae. Iki akeh. Iso mangan kelar entek Kak. Wis ini pari kelar entek. Dadi yo kudu dirai. Iki lek anu nek kene iki to.
Kayu Bali sesuk golek neh. Kayu Bali. Yo.